Halo, karo kowe Sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, iku bisa kanggo ngaso video. Kita ngajak sampeyan sinau kabeh paramter perusahaan kanthi luwih teliti. Saiki ayo nganalisa kinerja perusahaan saiki Magna International Inc. ticker MGO. Review iki adhedhasar data wiwit 22 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Magna International Inc. kalebu subkategori Auto Parts. 38 perusahaan melu ing comparison lan iki banget wakil. Goleki solusi kanggo pesenan menyang mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan punika 6 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori 2,4 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar ing kabeh pasar saham umume. Kita bisa wigati sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,8 terms. Marang skor perusahaan 6 terms Magna International Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Magna International Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Magna International Inc. nuduhake dinamika minus 32,6%. Marang owah-owahan rega kanggo 6,5% subkategori. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging sampeyan kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar organisasi Magna International Inc. regane $9 miliar. Kanthi kapitalisasi pasar subkategori $270 miliar. Magna International Inc. duwe bagian 3,367% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $11.51 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $68 miliar. Magna International Inc. dadi bagian saka 16.936%. Kanthi bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Magna International Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar saham yaiku 3,367%. Regane buku 16,936%. Sing 403% tambah ing nilai pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial organisasi kang gunggungipun $7.026 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 61% saka usaha. Asil ing kewajiban utang perusahaan, tolerable 0 terms. Keseimbangan harga pasar perusahaan terhadap laba 9. Rata-rata subkategori 19,6 iku 54% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Asesmen saka indikator nilai pasar kanggo media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori apik banget 2 terms. Laba sajrone 12 wulan kepungkur yaiku 1.009. Pangentukan digambaraken kanggo 12 sasi sabanjur samestine kanggo $1.69 yuta. Iki 67,9% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue cocok kanggo 0,2. Rata-rata subkategori 0,978% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo revenue ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $42.850 yuta. Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine $60.190 yuta. Iki 40% luwih saka saiki.
Taksiran pratandha saka kira-kira revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 2,4%, karo rata-rata ing subkategori 4,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2,4%. Taksiran untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel subkategori punika 13,913%. Sing 313% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake beda antarane rega pasar perusahaan Magna International Inc. paling kemungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai perusahaan punika $53.000. Dene ing subkategori ana $221.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 76%. Evaluasi volume modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Media WI saben pegawai punika $5,900. Rata-rata ing subkategori $11,300. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 47%. Taksiran laba kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Bagian saka revenue kanggo saben pegawai perusahaan punika $252.000. Ing subkategori $235.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7%. Taksiran revenue saben pegawai individu dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 2,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,5%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan Magna International Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki 44%. Sacara teknis, sekuritas subkategori kasebut dikutip kira-kira padha karo saham perusahaan Magna International Inc. Rega saham iki saka perusahaan kasebut yaiku $32.24. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku watara $42.14. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 31%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampeyan, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki, dening sistem informasi regane saham Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka regane saham perusahaan Magna International Inc. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan wis digawe. Bisa didol kanggo $32.25 US. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup dhuwur. Organisasi ditaksir nggunakake metodologi penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 35,35. Mandeg mundut disetel ing 29,15. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur transaksi kasebut tetep kanthi mandiri ing pungkasan sesi ijol-ijolan tanggal 22 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker Derivin bakal dadi imbangan ngedol pesenan. Video babagan urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas, urutan kapindho ditutup kanthi otomatis.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan pancene minangka pamirsa sing paling apik ing planet iki.